Mametri budaya Jawi nglumampah tata cara kerubungan kapisan lumadhening tata cara bebetimbang kacar kucur kembul walimah minangka lambanging katresnan Sri Kapargi teman salimbit nggih arsa mancat mring karakating niat lemban mremajaning bebrayan agung ingkang rasa rumangsa handar beni wajib angkur ngepi mulat sarira angrasa wani tumuli pambiwara lajeng kelampah-lampah tumapak laksaning tata cara subasita bektinipun temanten salimbit mring arsanto ingkang rama dalah ibu jejering sang pangeran Patiking Duk nalika semanten maksiangaken pusaka piandeling kaprajan curiga ing manjing warangka tumuli Arsalina los dene panjenengan Bapak Warsena daya-daya cumaket mring papan unggaling Sri Kapargi temanten seklara samapta lampahing tata cara subasita cirine sarati malang tumulip rumudut kaya rumudut ping parikangus tuwa temanten sarimbit ngestu padha mring padaning Rama dalah ibu sowan repepeh lir sata mekarangan tumungkul amari keluyayakon jemur ing bantol muka sumedhot ing Mardaya Rama ibu kula ingkang sowan mata ngasa panjenengan Rama ibu bekti kula kewala katur kula ingkang putra Rama nyadhang rumetang Budiastawa ingkang mangka minangka pancaban sejarah bekti kula kekalih mugi tansah katur ngasa panjenengan Rama dalem iya kaya ngapa bombong birawane penggalih Rama kawan ibu ora kaya ing awan kalodhangan awit Rama kelawan ibu kang wis sembodo anuruti marang pamotha ing anak lelungisen ndak bakal inggir kuluk muga rawe-rawe rantas malang-malang yekti Rama ibu pitung ndak sesuwun ana ngersaning Gusti Kang Mahanasa manjing keluarga kang sakinah mawaddah warahmah jering pamestri biyen uga antuk piwulang kang luhur kang metu saka yasaning para wasupitri brahmana miangersi para ulama kang padha paring pangandika para kiai ingkang padha paring pengaji-aji bebrayan mangkono datan gampang kuluk sinawunga kanthi laku neng awas kelawan eling waspada lan prasaja
wong tuamu sing ngerti pabran kang sanyata kaya piwulange para luhur kang muni barang pacul minangka gamane wong tani lamun to sira bisa merdekke iku kena kanggo pantabaning sejarah kang sanyata kuwi bener apa sing dingendikake ibumu pacul barang papat sing kudu ora kena ucul mula pacul dumadi saka duran bebrayan kang sanyata Jawa mung tansah maidu marang garising pangeran perangane pacul kang angka loro pacul kang dumadi saka tanding mula gandeng sira anak bocah sekrono kang wis padha minengku ing Jatukrama aja sok nanding-nandingake marang kebagusaning liyan lan sira anakku bocah bagus aja sok nanding-nandingake marang ayuning liyan duwenana paugeran kaya dene ratu ing Mandura Prabu Baladewa jagat ora ana wong ayu kejaba to Erawati peranganing pacul kang angka 30 pacul kang dumadi saka bawah kanggo nyukupi kebutuhaning keluarga mula sira kudu gelem makardi gelem makarya gelem ngobahake awak yo peranganing pacul kang angka 4 pacul kang dumadi saka landhep sanajan to landheping pacul bebasan pitung pinyukur nanging kudu tetep landhep marang panggratan landhep marang gegayuhanmu sing amba jangkahmu kulup mung semono pitungkasing Rama kelawan budak sesawat nganggo kidung puja mantra mugya rahayu kang tinemu kulup apa sing kok tandangi aku gawe rujak jaro bumbune kuwi apa lambak kula tarasi jero bali dasare weton
Warna lumadining tata cara sungkeman. Satemah ndadosaken Sukarna bombong birawaning penggalih. Keluarga pamangku gati Bapa Hartono, Ibu Mulyani Widyarti. Sinembuh dayaning pahargyan ingkang tinengganan semanten kathahipun para tamu. Mila prentuling prayojana, daya tumuli atur manembromo. Atur pambage Basuki Rarjo. Ewa semanten Bapa Hartono boten kewawi matur piyambak. Jerih hamung kandhek wonten madyaning jangga. Pramila ingkang tinanggenah piniji amedhar pangandika minangka rambataning kandha. Binekten Bapa Ibu Hajah Ari Kurniawati sarjana hukum Magister Manajemen kang minangka kepala desa Nduyungan. Ampung jumenengipun Ibu Hajah Ari Kurniawati SHMM Jinejeran Ibu Hajah Catur Siti Rahayuningsih SPD MPD miwah Ibu Ririk Catur Istiana. Triangga ingkang kepareng hanawung krida jumeneng wonten madyaning sasana parkyan kula dherekaken samapta.